Wih, meneng ngadine nepeng tak tonyor. Ojo rono-rono jangan ngandani. Mari dite dan ya. Sing endi? Wis delok niki aku ngerti iki. Don. Apa? Ya, aku ana sing kepro apa ndak aku iki? Kau ono. Don. Iya. Delok Don, lho. Heeh. Sing endi? Wis delok tangan ente. Iki yo. Tutu. Tutu Ya karo lho ya. Iki lho kulon, sing kulon. Temenan ta. Aku udah kulon takon adik nepeng. Anjay. Aku udah kulon. Iki lho sing iki. Bukti nih apa? Aku udah kulon. Udah kulon. Hahaha, salah. Isin wes salah jatuh ate ndak iso. Ndak beres iki. Ndak iso jatuh Ayo ah. nane don. Ndak pinter wes ndak iso coba. Wis adon. Iso tak kena no lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wis don. Wes. Di. Ayo. Wis don. Ayo. Ayo bingung weh ndak iso. Serius ya iki don ya. Surapane. Serius saiki serius ya. Dar. Mangkane iki ente kok dolanan iku. Delon don. Don. Apa? Tangan apa sing nyekel ente? Tangan apa sing nyekel? Sing tengen. Kanan. Driji apa jempol? Kabeh. No. Driji apa jempol masuk kabeh ngene. Kabeh langsung tangan limo. Tangan limo. Yo. Iki. Kudu. Jadi iki. Temen ta? Temen iki lho, ini lho. Keliru maneng. Anda keliru, udah bener. Ah keliru. Aku Saksinya siapa saksinya? Aku mulai iki main video nih. iki lho. Di video ya? Di video. Nanti gorok lu apa ngono lho? Ulang videonya dulu. Delon videone delon. Ulang videonya Mas. Delon. Kali goroan. Temon. Videonya apa Mas? Bener. Enggak aku mau iki mang. Enggak dulu apa videonya Mas? Kan lima Mas. Delon bos. Begini, yo. Wece ini. Cak to ate dak iso. Video Mas. Iya, iya monggo. Siap. Ya, tebak neon bisa kau deh ya. Wis. Bismillahirrahmanirrahim. Sing wetan. Endi Don? Dinyak. Salah Don. Salah Don. Maneng. Awakmu salah Don. Maneng. Hah? Maneng. Iki lah, ya. Gak iso. Yo. Pertama iki yo. Balik mana Rono? Iki sing pertama Mang yo. Nah, iki kedua Don. Sing tak data sik yo. Nah, wis yo. Oke. Wis Don. Yo. Nah, ini kedua Don. Iki. Wis ya Don. Berarti salah kabeh kedua Don. Aku sing kedua iki ngode iki loro tak kene namang Don. Tak loro ngode Bang. Bangun kita udah. Ini udah Don. Sing pertama ndak tahu deh kan Don. Ngetes tapi Don. Dono video Mas. Dibuktine lho. Dono Mas sing pertama ndak tahu deh. Sing kedua tahu deh loro iki kok Mas. Milihne kulon berarti salah total Mas. Mas.